Heboh tenan. Mas, madang urung. Sampean tak tekoki madang urung. Heeh. Urung. Duh, kok anggo isyarat ngono. Ah iya, lah wong kono ki menyesuaikan kowe kok. Oh, iya. Kowe kan difabel. Mas, nek wong ngono ki nek njaluk tukoke ali-ali ngono kepiye, Mas? Kowe ki ya ali-ali piye? Ali-ali bunder. Ngene. Heeh, ngene. Drijine iki. Oh. Ali-ali. Aja iki lho ya. Kleru. Ngono kuwi nek njaluk. Ha iya. Kepiye aku le nembung? Si boleh kepingkel-pingkel. Jare nganggo ngene. Liyangne ya. Lah kene iki iso ngomong. Lah iso ngono sekek kowe kuwi sing Lali mesti ku, Mas.